para bapak alim ulama, para bapak kiai, para sepuh haji sepuh, bini sepuh, segenap takmir masjid napa namine niki Baitus Salam ingkang kawula hormati. Alhamdulillah wonten dalu menika dalem lan panjenengan sedaya kempal wonten punika majelis dalam rangka pengaosan rutin berikut menyongsong menghormati atau peringatan kelahiranipun Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi anggen kula lan panjenengan sedaya kempal wonten punika majelis dan memberi persiapan menyiapkan hidangan, enak hidangan kan? Oh, wonten manisan, buah-buahan, tapi aja buah-buahan, bukan buah-buahan. Nggih iwak-iwakan kula niku pun tuwangu kula mulai singane pun boten purun mangan iwak-iwakan. Nah, jare mangan iwak-iwak. Untuk mengungkapkan rasa cinta kula lan panjenengan dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala juga kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana ingkang dipun dawuhaken kalih Imam Syafi'i Al-Yamani Minal Habaib dawuh ngeten, man jama'a li maulidin nabi ikhwanan, sapa wong ngumpulaken kanca untuk peringatan maulid nabi, wahaya atau aman orang ngumpul tok tapi nyiapi panganan, bahasa Jawane kendurin, wa akhla makanan ngosengaken panggonan, wa amila ihsanan tapi dengan catatan untuk perbuatan baik, untuk pengajian, untuk waca asrokolan, sanak dateng Kanjeng Nabi, ngelem dateng Kanjeng Nabi, rono zikir dateng Kanjeng Nabi, termasuk zikir dateng Gusti Allah, rono jaminan wa rafa'na laka dzikra. Wasara sababan dikiraati maulid Rasul, dan dengan kumpulan itu menjadi sebab kita baca biografi, baca sejarah dilahirakan dengan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba'atsahullahu yaumal qiyamati ma'as siddiqin. Maka Allah Ta'ala akan membangkitkan besok di hari kiamat bersama orang-orang siddiq, orang-orang yang jujur, wasyuhada, dan beberapa orang-orang yang mati syahid, wasyolihin, dan orang yang mati orang yang soleh, wayakunu fi jannatin na'im, dan mereka akan berada di negara di surga yang menjadi tempatnya ni'am, tempatnya orang-orang yang mendapatkan nikmat. Na'imun bani hamdan syakirin, hamdan na'imin, syukuri wong kang oleh nikmat. Ora na'imin tapi na'imin. Ugi didhawuhaken kalih Sesari As-Sakoti. Sesari As-Sakoti niku gurune Syekh Abi Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi, termasuk tokoh sentral kita di dalam bidang tasawuf. Niku muridé Sesari As-Sakoti. Sesari As-Sakoti niku muridé Syekh Abi Mahfud Ma'ruf Al-Karahi. Syekh Ma'ruf Al-Karahi muridé Syekh Dawud At-Ta'i. Syekh Dawud At-Ta'i muridé Syekh Habib Al-Ajami. Syekh Habib Al-Ajami muridé Syekh Hasan Basri.
Syekh Hasan Basri murid Sayyidina Ali, murid Sayyidina Utsman. Beliau menantune Kanjeng Nabi, nggih murid Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi saking si malaikat Jibril saking Allah Taala. Silsilahe sambung. Sesari Asakoti niku ndhawuhaken mangka soda maudhi'an yukra'u fihi maulidun nabi. Sapa-sapa wong kang nejo panggonan di situ dibacakan biografi sejarah kelahirannya Kanjeng Nabi. Faqad qasada raudatan min riyadil jannah. Berarti sama halnya dia melangkahkan kaki menuju taman surga. Loh kenapa? Dan apa dasarnya? Saniki kan titik-titik apa dasarnya, apa ada hadisnya kan ngoten niku titik-titik niku nah. Lah sehingga niku diomongi wong tuwek gak ilok ngoten mau pun manut. Nah saniki niku titik dalile dan perlu kita ketahui orang-orang yang gampang takok nok hadise ora dalile ndi hadise ndi niku nuduhno wonge bodho. Karena apa? Karena di dalam hukum fikih niku tidak langsung wonten hadis yang shareh menjelaskan ke sana sebab sudah menjadi ramuan kumpulan, sudah menjadi kajian mengkompromikan, mengkabulasikan antara hadis satu dengan yang lain sehingga menjadi keputusan suatu hukum. Lah nek ditekoki hadise ngono ya kadang ya gak pas, tapi asline pas. Karena fikih niku al ilmu bil ahkam asyariyah al amaliyah al mutasabu min adillatiyah tafsiliyah. Ilmu yang mengetahui hukum-hukum syar'i yang diamalkan, yang diambil dengan jerih payah, dikaji dari dalil secara detail. Sedangkan Al-Quran dan hadis itu bukan dalil detail, tapi dalil secara mujmal, dalil secara global, dalil yang masih ungkul, karena menjadi dasar. Atau istilahnya Quran hadis itu bukan kitab hukum tapi sumber hukum. Semuanya hukum sumbernya saka Quran hadis, tapi kalau panjenengan delok tenggolai hukum saka Quran hadis ora enek. Karena masih perlu diolah. Seperti serumpun bambu, istilahnya teng mriki dapur pring. Nek dapurmu ngono beda maneh. Nah, dapur pring. Nah, dapur maknane akeh. Ana dapur pawon, ana dapur. Terus nek dapur pring ngene. Istilah Malang niku barongan. Dapur pring itu ya tempat pring yang mana pring niku menjadi sumber dari besek, sumber dari kalu, sumber dari tampir, tempah, tempeh tampah, ebor dan lain sebagainya. Tapi lek panjenengan kepingin golek ebor, golek besek nang barongan pring, nang dapur pring ya gak nemu, mergo perlu diolah lagi. Cuma sumbernya teko kono. Contohnya mawon. Imam Syafi'i, dari hukum Imam Syafi'i ndawuhaken kapan-kapan enek banyu kurang 2 kolah kenaan najis baik berubah atau tidak maka najis. Al-ma'u dunal kulata ini idza waqa alai najasun
tanah jasa takoyar amlah banyu sing kurang rongkolah niku lek kena najis baik berubah atau tidak berubah niku hukume najis. Lho niki lek panjenengan goleki hadis sing enek ya lek hadis sing langsung dirasaken ngoten mboten enten. Karena apa? Karena niku sampun gabungan dari beberapa hadis. Pertama hadisnya Ibnu Majah yang dawaken idza balagul ma'ul lataini layat jusu banyu niku lek dua kolah gak najis. Dalam hadis niki global umum pokoknya dua kolah tidak najis baik berubah atau tidak berubah gak ada kejelasan. Tapi dengan syaratan dua kolah. Wonten hadis malih ingkang dipun riwayataken Jabir alma la yunajisu syai'un illa idza taghayyara ta'muhu aw rihuhu summa bisabilaunuhu. Banyu niku ora bakal najis kecuali berubah rasane utawa berubah gondoni terus dikiasno berubah warnane. Lho teng mriki tidak ada qaid dua kolah atau tidak, pokok yang penting tidak berubah. Niku cara Imam Syafi'i dengan mazhab jam'un dikompromikan dua hadis ini, tidak dibuang salah satunya karena masih mampu untuk dikompromikan. Al-jam'u aula minal minal harbi atau minat tarjeh. Bahkan ikmalul kalam aula min ihmalihi, kita mengamalkan kalam lebih baik daripada mentiadakan kalam, tidak memfungsikan kalam. Yang akhirnya keumuman hadis yang kurang dua kolah atau tidak niku wau ditakhsis, berarti dadine idza balagul ma'kullataini la yang jusu illa idza taghayyara ta'muhu aw rihuhu. Niki pun gabungan dua hadis. Ketika air itu dua kolah tidak akan najis kecuali berubah. Terus diambil mafhum, berasumsi kalau kurang dua kolah akan najis baik berubah atau tidak berubah. Niki pun mafhum saking mengkompromikan dua hadis. Mulane dalile di yo ora temu we dalile ngono. Dalile perlu pengkajian. Makanya sing biasa tekok dia ana hadis dalil hadis Kanjeng Nabi lakoni apa ora niku nuduhno wong bodhone bodho. Nah, mergo ora ngerti masalah fikih, gak ngerti carane untuk merumuskan hukum, ora ngerti. Makanya seperti wonten mazhab kita ketika dalam sujud niku kesunatan muni Rabbi inni dzalamtu nafsi dzulman kabiron kasiron la yaghfiru dzunuba illa anta. Lha teng mriki nek digoleki dalile ya ora enek. Mergo apa niku mengkompromikan dua hadis. Satu hadis mengatakan Rabbi ini dzalamtu nafsi dzulman kabiron, hadis yang lain mengatakan Rabbi ini dzalamtu nafsi dzulman kasiron. Niki kesunatan dikumpulno dadi siji, akhirnya menjadi rumusan Rabbi ini dzalamtu nafsi dzulman kabiron kasiron. Niki sudah gabungan dua hadis. Mulane kalau orang mengatakan ini wajah kayaknya hadisnya, dan ini pancen sudah gabungan dari yang lain kok niku punan. Betul niku. Ini masih banyak dalil-dalil yang memang semacam niku ketika ono hadis secara langsung, tapi dikompromikan akhirnya menjadi rumusan. Demikian pula hadis yang menjelaskan langsung merentano peringatan Maulid Nabi yuraine. Tapi enek, lho ngoten.
Dan niki wau apa yang dikatakan oleh Syekh Syarih As-Sakoti niki berdasarkan Quran juga berdasarkan hadis. Nah, carane piye yo? Mikir ora terus mari ngoten. Ono hadis langsung ono hadis itu bukan kamus. Quran itu bukan kamus. Nggih padha kalih di antara traweh niku enek sing misah dengan donga, enek sing misah kalih selawatan, enek sing misah kalih nuturaken ulama menyebutkan para sahabat dengan mengucapkan al-khalifatul ula Abu Bakrin radhiyallahu anhu dan lain sebagainya. Niku nggih wonten hadis sahih tapi ora langsung jelasno ngoten. Lah terus pundi hadis niku jelasaken dawuh dalam hadis Bukhari dawuh Abu Hurairah naha Rasulullah an waslis shalah bisalah illa ayyan takila au yatakallama bikalamin akhir. Kanjeng Nabi niku nglarang nyambung salat satu dengan salat yang lain kecuali dengan pindah tempat utawa zikir liya ngomong masalah liya. Nah niki terus mari ngoten krana para ulama-ulama kita niku memberikan pelajaran dhateng kula lan panjenengan secara praktek langsung dengan perbuatan. Lah kula lan panjenengan kongkon mikir untuk masalah dalil. Lah kan mikir teng mriki terus ana dipisah. Lah iki lah dipisah karo pindah tempat rong rakaat, pindah tempat rong rakaat, pindah tempat. Lah niku lah ya malah bingung kok, malah rusak kabeh. Akhirnya dipindah karo ngomong liya apa? Liya penyanyian. Ya penyanyian ya dibid'ahno. Nah di sini dipindah dengan berdoa, dengan sholawatan dan sebagainya. Ini sunat. Lek ngerti, wong paham, niku akan mengatakan bahwa dipisah dengan sholawat, dipisah dengan zikir, bisa dengan doa itu mendapat 2 pahala. 1 pahalane doa, nomor 2 pahalane misah. Tapi wong sing enggak paham bid'ah. Kenapa gak enek dasare, gak enek dalil? Gak enek dalile lho ngeten niki lho. Lah mulutan nggih ngoten sing ora paham atau paham tapi krana hasadan min indi anfusihim, krana hasud boten mawon, enggak suka kalau Islam berkembang, akhirnya ngarani bid'ah. Bahkan sing ngarani yasinan tahlilan lebih napa nika jenenge besar daripada zinai ibu. Lha iki jen pun stres kabeh niku punan. Ya Allah, ngeten niku kan. Lah niki wonten dasare dawuh Syarih As-Sakoti, siapa yang melangkahkan kaki menuju tempat diadakan peringatan Maulid Nabi maka berarti melangkahkan kaki menuju taman surga. Kenapa? Apa dasarnya? Li'annahu maqsada dzalikal maudhi'a illa li mahabbati rasul. Karena orang mampu melangkahkan kaki dari rumah menuju tempat peringatan Maulid Nabi, jelas motifnya karena mengungkapkan rasa cinta datang Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi dawuh man ahabbani kana ma'i fil jannah. Hadis man ahabbani kana ma'i fil jannah niku didhawuhna kalih Kanjeng Nabi ari kala Kanjeng Nabi maca khutbah. Dalam waktu maca khutbah niku jelasaken tentang peristiwa kiamat. Pekiwe dina kiamat. Al-qari'atu mal-qari'ah wa ma adraka mal-qari'ah yauma yakunun nasu kal farashil mabthus wa takunul jibalu kal ihnil manfus
pekiwe dijelasaken. Lah niku wonten tiyang Badui. Yang Badui niku tiyang desa sok wong ora duwe omah. Yang Badui niku tiyang sing tenalas. Mulane tiyang Badui niku ora usah perlu mbak aku ngaji tentang hukume gosok panggonane wong liya barang ora mergo panggonan halal kabeh dek pangeran teng mriku niku alas niku. Wonge ikhlas. Tapi nggih pancene bodho krana ora ngerti peradaban. Kanjeng Nabi jelasaken kiamat niku terus dhek niku tekok. Ya Rasul, mata sah kapan kiamat? Kanjeng Nabi mendel mawon. Kuwi dibaleni maneh. Ya Rasul, mata sah kapan kiamat? Terus dijelasno kiamat iki kapan kiamat? Kanjeng Nabi mendel. Terus dibaleni maneh ping 3, ya Rasulullah, mata sah kapan kiamat? Dan niku para rawi hadis ini masih berselisih pendapat tentang diamnya Rasul niku. Nek sing ngarani Kanjeng Nabi pancen boten mireng karena konsentrasi. Ana sing ngarani mireng tapi boten seneng di dalam napa niku jenenge baca khutbah durung mari terus disela-selani yang semacam itu. Niku terserah anune dos pundi. Lajeng Kanjeng Nabi jawab, ma'adzataha. Kowe niku lho ngenteni kiamat ku persiapan apa, modalmu apa? Dia jawab ma'adzatu bisolati wa shaumi wa shadaqati walakin mahabbatu rasul mahabbatullah wa rasulih. Saya tidak mempersiapkan dengan sholat yang begitu banyak, mempersiapkan dengan zakat, mempersiapkan dengan puasa. Kalau ini mboten ate poso kaya wong-wong mboten. Yes biasa enten mawon Pak Duta. Sholat nggih ngoten. Mboten muwake salate enten mboten. Pemane sedekah. Tapi modal kula hanya cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasul. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Lho teng mriki. Anane hadis niki panjenengan kudu matur nuwun karo wong Badui niku wau. Wong bodho. Mulane hadis-hadis hukum-hukum niku kebanyakan keluarnya dari wong bodho-bodho. Di antarane dawuh kaya ngeten iki kan syafaate wong bodho mergo teka. Mulane besok niku sing akeh mlebune swarga niku wong bodho-bodho. Aksaru ahlil jannah al bulhu, akeh-akeh wong mlebu swarga niku wong bodho. Coba waktu kaya ngoten niku ana wong wani wong ngalim tekok ora wani. Sahabat-sahabat sing ngerti-ngerti ora wani tekok ngrungokaken konsentrasi, tapi wong bodho langsung wis padha ngaling-ngaling tekoki lha waktu ngaji tekok ngoten ya. Tapi nggih akhire malih dadi enek syafaat. Nggih niku malih nyafaati dhateng umat Muhammad kabeh kana ma'i fil jannah. Padha kalih waktu Kanjeng Nabi dhateng masjid bersama sahabat terus mareng ana wong Arabi. Arabi niku tiyang persilan duwe wesa ngoten. Moro-moro nguyuh kotor-kotor di masjid. Lha ngoten lho. Wah niki yo kapan dadi ngamuk dicaraken jenenge cok lala. Cak tinggal carno. Setelahnya selai baru didhawuhi karo Kanjeng Nabi. Hadzal masjid uiddat li salat lil baul. Masjid ini disiapkan untuk salat terus karo kencing. Ojo sampai nguyuh di masjid. Terus akhirnya njaluk sepuro, dhek gak ngerti. Lho, akhirnya Kanjeng Nabi merintah sahabat juga timbo terus disirkan nyirang. Oh, carane ngilangi masjid ngaji sing ngene iki. Terus mari ngerti lek uyuh niku najis. Ya mergo ana wong Arabi wong bodho niku. Lah lek ora ana wong bodho kaya ngoten kan ya piye lek ngerti, mboten ngerti. Nah, ora ngerti uyuh niku najis apa? Ora kan ngoten to. Niki kita ya matur nuwun kaya ngoten niku.
tahu kasroh niku najis nggih niku nggih ngoten Kanjeng Nabi badhe istinja terus mari ngoten nyuwun sahabat njukukno watu dijukukno tai karing. Nah terus Kanjeng Nabi dawuh hadzirun iki ora oleh iki najis malah ngerti lek tahu kasroh menungso niku najis. Dan iki mergo wong-wong ngoten niku. Lah niki kita kudu matur nuwun. Lah ketika sudah dijaring dalam cinta kepada Nabi dalam cara mengungkapkan apapun niki dalile wis masuk dalam Quran, masuk dalam hadis. Dalam hadis sahih dikatakan la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Orang tidak bisa dikatakan cinta kepadaku selama belum keliru. Orang tidak bisa dikatakan iman kepada Allah dengan sempurna sebelum mencintaiku melebihi daripada orang tuanya, anaknya dan manusia keseluruhan. Niki hadis. Dalam Quran dalam waos katakan Muhammad kul katakan in kana ababukum wa abnaukum, kalau orang tuamu, anakmu, wa ikhwanukum, dulur-dulurmu, wa azwajukum, bojo-bojomu, wa ashiratukum, keluargamu, wa amwalukum iktaraktumuha, dan harta-harta yang kau dapatkan dengan jerih payah. Wa tijaratun takhshawna kasadaha, dan dagangan-daganganmu yang kamu khawatir rugi. Wa masakinu tardaunahu, dan rumah-rumah yang kamu merasa marem. Berarti yang merasa marem ya sing api-api. Ahabba ilaikum minallahi wa rasuli wa jihadin fi sabilih, kok lebih kau cintai daripada Allah, lebih kau cintai daripada Rasulullah, wa jihadin fi sabilih, lebih kau cintai daripada jihad menegakkan agama Allah. Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri, tunggu saja Allah akan memberi balasan ketika hari kiamat. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Ya berarti orang yang semacam dihukumi fasik, karenanya Allah tidak akan memberi petunjuk kepada mereka yang fasik. Dan ini dalile pun jelas dalile cinta datang Kanjeng Nabi. Termasuk diekspresikan cinta atas kelahiran Kanjeng Nabi niku kalih Abu Lahab. Kanjeng Nabi dilahirkan diperingati dengan besar. Falamma ana zuhuru syamsir risalah fi sama'il jalalah kharaja bihi marsumul jalil linaqli bi mamlakati Jibril. Ya Jibril nati man bisairil makhluqat fil ardi was samawat bid'ani wal bisyarat annan nurul masun wasirrul maknun alladzi awjadu qabla wujudil asya qad awjadu fi batni ummihi masrura wa aquruhu yatiman wa utahhiruhu tadhhira. Ketika waktu Kanjeng Nabi lahir, waktu ini Kanjeng Nabi pun wujud badhe dilahiraken, Gusti Allah ngundang dateng malaikat Jibril. Walama ana dzul syamsiri salah kharaja bihi marsumul jalil, keluarlah surat resmi dari Allah Ta'ala. Kemana? Linaqi bimamlakati Jibril, wonten kerajaan Jibril. Isine napa? Ya Jibrilu nati mang fisairil makhluqat, sampai kena makhluk kabeh. Fil ardi was samawat, baik di bumi lan di langit.
Annan nurul masrun wa sirral maknun, cahaya yang sementara ini saya simpan. Siriku al insanu sirrun wa ana sirruhu, yang selama ini aku rahasiakan sudah kuletakkan di perutnya sang ibu, sudah waktunya lahir. Wa akuluhu yatiman, dan akan saya pelihara, akan saya rawat, saya jaga dalam keadaan yatim ke bapak ini kumboten enten. Wa aku yatima wa utahiru tadhira, dan aku bersihkan dari sifat yang jelek, aku bersihkan dari bakhil. Mulane wa utahirukum tadhira niku para habaib niku wonge loman-loman. Syarate wali niku loman. Mulane wong alim sing wong alim tapi medhit iku luwih apik wong bodho, sik luwih apik wong loman senajan bodho. Dadi wong bodho sing loman luwih apik katimbang wong alim sing medhit. Wong rapati ibadah tapi loman luwih apik katimbang ahli ibadah tapi medhit. Ini bulannya. Niku mulane wa utahirukum tadhira. Wis. Ketika niku terus diumumaken, mantun diumumaken akhirnya terus pundi? Fahtazal arsy darabahu wastibashara wazdadal kursi wa ibatahu wa waqara wa amtalatis samawati anwara wadajjatil malaikatu tahlilau wa tamjidahu wastighfaro. Akhirnya wahtazal arsyu toroban, ars itu obah-obah joget krana ngrasa seneng. Wastibsyara bunga, wasdadal kursiyu haibatan, kursine Gusti Allah tambah wibawa. Wamtalati samawati anwaro, langit gemerlapan. Wadajjatil malaikatu tahlilan, malaikat padha bengok-bengok rame napa tahlilan. Wa tamjidan wastighfar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Walam tasal ummuhu taro anwa min fakhri wa fadli ila nihayati tamami hamli. Falam mastaddat bil qabri rabbih habib sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamami. Iku lahir Kanjeng Nabi. Lah ketika Kanjeng Nabi pun lahir teng langit di